Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami sesarengan nderekaken pengaosan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Mula saking menika monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya sampun dumugi halaman 100 baris kaping sekawan saking inggil. Ingkang saderengipun kita bahas inggih menika penafsiranipun sahabat Ibnu Abbas tentang ayat ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfis sudur. Allah menika mangertosi khianate mripat lan rasa sing disamarke wonten salebeting manah. Menika dipun tafsiri dening Ibnu Abbas bilih menika tiyang sing nek enek wong wedok delalah wong wedok niku teng ngarepe wong akeh. Kabeh iki jane pengin delok. Tapi krana akeh wong ora wani delok. Ngoten lho ora wani delok. Sing jero atine niku jane ya pengen delok. Semangat untuk delok niku panggah enten.
Tapi krana mungkin kadung diceluk kiai malah rawani delok. Nah, tapi lek nek kesempatan ya nglirik ngoten niku. Dan niku termasuk klebu tengene dawuh khainatal ayun. Pengkhianatane mripat. Nah niki sikapnya ngeten iki. Wa hadza kulluhu wa hadza utawi iki sikap carane ngadepi napa keadaan kemaksiatan niku karepe aja sampai konangan wong. Sikap model ngoten iku saknul muridin. Iku tingkahe wong sing muhasatul murain, tingkahe pira-pira wong kang biasa riya. Alladzina rupane wong akeh yastakhifuna kang padha ngremehaken sapa murain, ngremehaken binadzaril jabbar kelawan oleh ngawasi pangeran kang maha perkasa. Wa yahabuna lan padha wedi sapa murain wedi anasa ing menungsa. Luweh wedi ning menungsa timbang ning Gusti Allah. Wedi ning menungsa an yatoliu ing yen to padha ningali sapa nas alaihim ing atase murain ningali fima ing dalem barang yartakibuna kang padha nglakoni sapa murain hu ing dosa mamang minal auzari rupane pira-pira dosa. Niku umume wong sing riyak ngoten niku. Wal khosatu utawi wong khusus, wong istimewa. Rupane khosoh min ahli imani, rupane wong sing ahli iman wal yakini lan keyakinan. Wong sing imane mantep, keyakinane tetep, mantenge ati teng Allah mboten berubah. Iku barraun. Pira-pira wong kang bebas. Ora katut-katut gak melu-melu min hadzal wasfi saking iki sifat adzamimi kang tercela. Lah wong sing yakin tenan sing iman tenan teng Allah sikap khianat terselubung ngeten iki mboten klebu. Piyambake mboten nglampahi cara sing ngeten iki. La iltifata. Ora ana iltifat, gak ana tolah-toleh merhatekno iku maujud. Lahum kedhuwisi ahli iman wong khosoh mang ora tolah-toleh ilal khalqi maring makhluk. Mereka sama sekali tidak memperhatikan makhluk, artinya tidak memperhatikan itu tidak mempertimbangkan apa yang akan berakibat kepada dirinya yang muncul dari makhluk. Madhan podo uga rupa pengalem auzab walazaman lan ora rupa pemaidu. Lah pancene cacat ya dipaidu, lek apik dilem lho ngoten pun biasa, ngoten lho. Artosipun nggih niku termasuk sunatullah. Jenenge wong elek dipaidu ya kuwi gathuke, jenenge wong apik dilem iku ya wis gathuke. Mergo sing nyawang wong. Nah, wong nyawang niku ya manut. Napa? Pertimbangane sing nyawang. Lek ketepaan sing nyawang niku wong senengane nuwun sewu, senengane nek kasuse wong wedok wae, senengane panjen delok wong wedok lan lingkungane niku panjen ya umume anggere nek wong wedok kudu dipandeng. Kok terus nek wong nekat gak mandeng wong wedok malah jingklu, ayo dipaidu. Nggih ta? Ternyata napa lek wong niku nuruti wong. Wong niku jareke seje silet seje anggit. Niku mengke beda-beda tujuan lan karemane. Mulane lek golek pengalem lan ngindari pemaidu, aja pengaleme wong lan aja pemaidune wong. Bagi wong sing yakin, bagi wong sing mukmin, bagi wong sing nggadah cita-cita Allah lan Rasulipun, sikap ngoten niku dihindari, lepas saking sifat sing dipanteng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tegese upama paidu utawa pengalem kuwi paidunane Allah apa paidunane manungsa. Nek paidunane Allah lha niku sing bener-bener dihindari. Lek niku pengalem-pengaleme Allah nggih niku sing bener-bener kudu dilakoni. Wahum wahimmatuhum utawi cita-citane khosoh iku masrufatun
diengokaken dipalingkan ane nadori saking merhatekno ilahi maring makhluk wal itimati lan ketetanggenan alaihim ing atase makhluk tetanggenan fi naf'in ing dalem merkoleh kemanfaatan audaf idorin utawa nolak bahaya pol-polane pol bahayane wong didelok wong pas nalika maksiat pol-polane pol dipaidu dinyek den nek pengaleme wong pol-polane pol wong ngalem ya mek ngalem gak ngekeki apa-apa gitu upama ngekeki ya paling-paling ya sing ngekeki dhewe niku ya milik dilem ternyata juga tidak gratis angin ngoten to nggih niku mergo menungso tapi lek Allah mboten lek pemandangan niku pemandangan saking Allah jelas lek Allah ridho nggih ngoten nika lek Allah bendu nggih ngoten nika hukume wis jelas nah, bagi wong sing khosoh sing ahli iman lan yakin kemanfaatan dan kemadharatan sing dugi niku tidak dipandang bahwa itu kemampuan makhluk atau itu akibat dari resikonya makhluk bukan tapi kedua-duanya itu semua kiriman dari Allah Subhanahu wa taala dan itu perlu diolah sedemikian rupa untuk memantapkan keimanannya kepada Allah. Wa haluhum utawi tingkae wong khosoh iku innama huwa ing pestine utawi hal iku alqanaatu nrimo nampa bi ilmillahi kelawan ilmune Allah taala. Jadi yakin lek Allah maringi niku mesti ana hikmahe. Mbuh kuwi manfaat, mbuh kuwi madharat. Sing ngomong manfaat iku lak wonge. Sing ngomong madharat iku lak wonge. Tapi lek ilmune Allah mesti alimun hakim. Mesti ar-rahmanir rahim. Jelas. Wa upama kepeksa njaluk tutup, kepeksa njaluk dijaga wa muraqabatu nadhari. Sik dereng tutup berarti niku. Tingkae wong sing khosoh ahli iman niku nrimo ilmune Allah wa muraqabati nadhari lan selalu menjaga nginjen-nginjen nginting-nginting ngenteni merhatekno pandangane Allah Subhanahu wa taala sing dadi titik perhatian sing diincer tenan niku dudu pandangane makhluk dudu pandangane kanca dulur tapi sing dipandeng sing dadi inci maneh ngene iku pandengane Allah cara pertimbangan ngene iki lek sing nyawang Allah ridho apa ora ngene iki cara taktukno ning hukume Allah oleh apa ora hitungane mesti ngoten mula upama njaluk dijaga fahu monggo ta'i wong khosoh ahli iman iku yatlubuna padha nyuwun nyuprih sapa khosoh ahli iman nyuwun asitra ing dialing-alingi minallahi saking Gusti Allah nyuwun sitra aling-aling aling-aling minallahi sangka Gusti Allah dialing-alingi apa dialing-alingi anha saking maksiat jadi njaluk kiriman aling-aling sing aling-alingi niku saking Gusti Allah aja dialing-alingi wong nek sing aling-alingi wong iki saiki ketoke gelem ngempet rahasia ngaling-alingi sampe kok lek kepepet ya ngomong gitu nggih nek aling-aling kok Gusti Allah jelas kuat tapi lek aling-aling ing Allah ing liyane Allah niku sik gampang brojol dan lek aling-aling ing Gusti Allah niku ketok barange mawon iso dialing-alingi ya barange panggah ketok nah lek sing aling-aling Allah dadi gak ketok bolak-balik kula omongne ta napa contone idu sing nemplek teng lambe sampean idu sing nemplek ning lambene perawan idu ya panggah idu to nggih panggah ketok to idune wujude idu panggah ketok tapi lek sing aling-aling Gusti Allah idu sing nemplek teng lemah sing wis metu teng lambe karo idu sing isih teng lambe niku sing idu ning lambe jarene resik tapi lek idu sing wis ning lemah jarene kotor niku lek sing aling-aling Allah iso ngoten iki nggih ta nggih lha apa mbon dialing-aling Allah nuwun sewu sama napa doyan mangan pecel lele lele niku panganane nggih ngono aning nggih ta nah pas mangan pecel lele niku jenengan dialing-alingi Allah
sampai kesan berbagai macam akibat kotor saking panganan lele ku ilang blas sampean gak iso ndelok. Nggih ta? Nggih, mulane duduyan mangan sampai mulane ana wong tuku napa jangan tuku dawet. Alah sak resik-resike dawet lek nata lek meres santen ya panggang nganggo tangan gitu. Lho, kenging napa lek pas mangan dawet santene diperes tangan kok ora ketok mergo dialing-alingi Gusti Allah. Lho niku penting. Jenengan niku lek mbok dialing-alingi Allah, oh wis ora karo-karuan ya. Nah, sing disuwun saking sinten? Saking wong khosoh dumateng Allah, nyuwun aling-aling, sing aling-aling niku kiriman saking Allah. Dialing-alingi saking napa? Dialing-alingi anha saking maksiat. Ngoten. Anha saking maksiat. Ora kok wis maksiat akeh njaluk aling-aling ngoten niku lek wong umum. Dhek panggang maksiat ning njaluk aling-aling, tapi lek wong khusus nyuwun aling-aling sangka Allah ben ora tumiba teng maksiat. Mergo soal kemaksiatan niku lek sing ngaling-alingi liyane Allah nggih mboten kuat. Lha saestu. Wis to, ngelmu dusun langit ritek. Nuwun sewu Mbah niki sing sepuh. Nek wong nom ya panggal kudu delok ya, Pak. Nggih, perawan nom panggal kudu delok. Tapi lek sing ngaling-alingi Allah niku delalah enten pitulung terhindar. Delalah kaya cah nom-nom lek dicedhiki wong tuwa gak emoh. Mboten delok. Niku aling-alingi Allah kabeh niku. Kira-kira kok mboten ngoten. Wis sampe sepuh ya panggah nuwun sewu ya. Ayo panggah nyerbu ae panggah. Niku aling-aling ojo sampai tumeka teng maksiat. Fi ayu ghaiba. Dialing-aling fi ayu ghaiba ing dalem yen to nyamaraken sapa Allah. Nyamaraken sapa Allah ing kemaksiatan disamaraken anadzorihim saking peningale wong khosoh. Tegese aja sampai mripate ati niku sampai ngelirik pengen maksiat niku aja sampai. Ngoten lho. Jadi sing ditutupi ora kok aku wis maksiat, wong-wong ben gak konangan kudu nganggo tutup, mboten ngoten. Ati kula dhewe niku lho Gusti sampean aling-alingi, aja sampai ati kula niki saged ndelok maksiat. Beda kan? Beda. Wala yuftira lan nyuwun dialing-alingi saking yen to bisa ku merentek apa Allah yuftira arep yen to wala yuftilan ora yen to wa Allah yuftilan ora yen to ngrentekaken sapa Allah ngrentekaken ha ing kemaksiatan dikrentekno bikulubihim kelawan atine si wong khosoh. Gusti sampean jagi Gusti gedher ati kula niki ampun ngantos gedher tengene bab maksiat. Lha senajan orang lakoni maksiat atine wis gedher niku ya engko enek rancangane lho. Wah iki ngono bar ngene rene parake rene bisane bocah liwat kene engko bar salat subuh engko to nyegat ning kene wong minggu-minggu isuk-isuk lari pagi liwate kene. Ngene iki mengke nggih ya jamaah subuh ya wiridan tapi pas wiridan iki jek ana krentek ngancam. Awas itu baru wiridan biar aku langsung meceng nang arep langgar. Mergo bocahe lari pagi liwat kene. Ngoten. Niku krana napa? Teng jero atine mboten dialing-alingi Allah, krentek maksiat niku. Nek sampai pemerentek tengene maksiat fatamilu. Mongko dadi condong ilaiha maring kemaksiatan apa anfusuhum. Pira-pira nafsune wong khosoh. Lek ngono terus pol-polane pol ujung-ujungnya ya senajan sakniki niku durung mergo wis kerentek durung sempat tak durung ae. Tapi ujung-ujungnya nanti ya kaya akhirnya fayak maluna mongko padha nglakoni sapa wong khosoh biha kelawan maksiat. Fayak qauna mongko padha tumiba sapa wong khosoh fi mukhalafati rabbihim ing dalem nulayani dawe perintahe pangerane wong khosoh. Wa tarudilan nantang lisuhtihi maring bendune Allah wasukuti lan jatuh gugur fi min ainihi saking pandangan kasih sayangi Allah.
Niku cita-citane wong khoso. Ampun ngantos napa nglakoni kemaksiatan niku kok wis kadung maksiat agek dialing-alingi, tapi lek saged sejak awal bribian setrum maksiat niku kudu wis dipedhot dhisik. Penyune wong khoso teng Allah niku ngoten. Ampun ngantos kok terus kesempatane diwehno terus. Nglakonine maksiat dilakoni terus, tapi men bar agek njaluk dialing-alingi lho ngoten niku cara wong khoso mboten pas. Nek wong khoso luwih efektif ya daripada wis kadung nglakoni maksiat ngrembaka agek dialing-alingi lah ya alung ngaling-alingi sing cilik mon tegelis. Setrum tek rentek maksiat kali Allah dialing-alingi terus wis ora kudu maksiat. Nah niku penyune wong ahli yakin lan ahli iman. Wasatana lan beda banget. Wasatana lan beda banget apa ma barang bainal halaini kang antarane tingkah loro, tingkahe wong amah kalih tingkahe wong khoso. Wa ila hadzal makna. Wa ila hadzal makna lan maring iki pengertian. Pengertiane soal aling-aling. Asyara awai isarah sapa Sayyidi Abdul Abbas. Sayyidi Abdul Hasan Asadili, Sayyid Abdul Hasan Asadili radhiyallahu anhu fi du'aihi ing dalam du'ae Syekh Abdul Hasan Asadili biqaulihi kelawan dawuh Syekh Abdul Hasan Asadili. Dawuh tenggene donga Allahumma inna nas'aluka taubata wa dawamaha wa na'udzubika minal maksiati wa asbabiha wa dzakkirna bil khaufi minka qabla hujumi khataratiha wahmilna 'alan najati minha wa minat tafakkuri fi taraiqiha wamhu min qulubina halawata ma ijtanainahu minha wastabdilha bil karahati laha wa ta'mi lima huwa bididdiha. Niki mboten salah niki tengene Hizbul Barri dene Syekh Abdul Hasan Asadili wonten donga sing ngeten iki. Allahumma do Allah inna sak temene kita niku nas'alu tansah nyuwun sapa kita ka ing panjenengan nyuwun at-taubata ing taubat wa dawamalan lan ing langgenge taubat. Nyuwun taubat sak teruse. Mergo ternyata setiap posisi, setiap makom, setiap hal, setiap tingkah menungso itu mesti ada dua titik kemungkinan. Mungkin bener, mungkin salah. Sampeyan salatnya mungkin bener, mungkin salah kan ngoten to nggih. Zaman zakatnya mungkin bener, mungkin salah lah. Nek dawam itu kali Allah taala disuwun apa kali Syekh Hasan Asadili disuwunke teng Allah nyuwun dawam niku tegese upami kok pas posisine milih ngoten jenengan pilihne sing bener mawon. Nggih tetep kemungkinan niku enten tapi jenengan pilihne sing bener, jenengan pilihne sing bener. Niku jenenge dawamut taubah. Wa na'udzulan nyuwun pangreksa sapa kula bika kelawan panjenengan Gusti. Nyuwun pangreksa minal maksiati saking bentuk maksiat napa mawon wa asbabihalan pira-pira sababe maksiat. Mukaddimah maksiat niku sing penting. Jadi senajan cara hukum fikih, cara hukum syariat angger urung metu dadi lakon, dadi fiil, dadi penggawe, maksiat itu dereng dihitung maksiat. Ya tapi nek niku pancen bibite maksiat kan berarti pun perlu diangati-hati lho nggih. Lah mongko lek sing jenenge krentek khotir, sing enten teng ati, niku menungso napa iso nyetir? Sinten sing nyetir? Nggih pakai Gusti Allah ta nggih. Mulane fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah niku maringi krentek ilham dumateng nafsu niku, nafsu sing fujur sing lacut seneng maksiat lan nafsu sing takwa. Niku kali-kali disetir Gusti Allah. Ngoten nggih. Lek wong sing rugi, wong sing cilaka, ndelalah ketutup. Krenteke apik. Lah wong sing bejo niku ndelalah ketutup krenteke elek. Krenteke elek ditutup kalih Allah sampai gak iso ngrentek. Ngrentek kae ora. Lah apa meneh teruse. Cara ibarat ngarep nyetel radio lho, wong setrume ora enek apa sing muni. Jadi setrum awale pun dipedhot dhisik.
Nek seterume isih ya senajan pas niku dipateni, tapi kok aku ya nyetel jek muni neh. Apa meneh ora dipateni nek volumene dicilikno ngono tok mawon. Dan niku sak waya-waya kesenggol volumene sik iso gedhe gitu. Niku nek aling-alinge namung aling-aling napa? Aling-aling fiha. Aling-aling di dalam kemaksiatan. Tapi lek wong koso sing disun aling-aling disuli anha. Aling-aling sing dengan aling-aling itu mampu benar-benar secara total menghindari maksiat. Wa dzakir lan mugi-mugi ngelingaken panjenengan Gustina ing kita. Ngelingaken bil khaufi kelawan tansah wonten rasa wedi. Mboten wedi napa-napa, mingka saking panjenengan. Ampun kok wedi kelangan duit, wedi gak disenengi wong, wedi mboten tapi wedi saking Allah qabla wujumi khataratiha sakderenge nyerange pira-pira bebayane kemaksiatan. Jadi sadurunge bahayane maksiat niku dumugi, kula langkung rumiyin panjenengan elingaken kekhawatiran ati kula dhateng panjenengan langsung. Mboten kok soal golek aku nglakoni ngene kuamplenge mbek malaikat, aja ngono. Kesuwen nek ngelingno kamplenge malaikat. Aku nglakoni ngene iki wis ora cocok karo posisiku kawula ning pangeran. Lho iki jenenge wadzakirna bil khaufi minka. Ngelingno dengan tumbuhnya rasa takut kepada Allah sebelum datangnya bahaya yang mengancam karena kemaksiatan. Mergo niku nek namung dumugi wedi bahayane maksiat. Nek wong niku ngindari maksiat krana wedi bahayane maksiat ngoten tok. Niku tesih kadang-kadang golek celah, golek nyang-nyangan. Lah nek aku kok maksiat, bar maksiat tobat lah bahayane kuwi ora katut. Lah ngoten to nggih. Kadang terjadi kemendel. Ya ora apa-apa to maksiat dulu, mari ngene tobat lah gak sida disiksa lho ngoten. Mergo ngitunge wedi siksa, mboten wedi Gusti Allah. Lah nek ngitunge wedi Gusti Allah kan Gusti Allah mboten ate sare. Ora usah ngenteni bahayane maksiat, Allah tok niku mawon pun menyungkani niku. Wa wahmil lan mugi nanggung panjenengan, wahmil lan mugi napa istilahé ndorong panjenengan nek ing kita, ndorong alan najati ing atase merkoleh kabejan. Merkoleh kabejan minha saking menghindari maksiat. Dan wahmilna ala najati minha. Kula panjenengan dorong-dorong gadahi semangat untuk selamat saking lakoni maksiat. Ora kok mergo wedi bahayane maksiat, tapi maksiat itu sendiri sudah merupakan bahaya besar yang tidak patut dilakukan seorang hamba. Ora usah ngenteni siksane ngoten lho maksude. Ora usah ngenteni siksane maksiat. Mergo lek ngenteni siksane maksiat ana kalane maksiat iku siksane teng akhirat mengke. Lah nek wedine niku ngenteni akhirat lah wis kadung kasep lah ngoten. Ya wedi maksiat iku mawon ampun wedi siksane maksiat. Aja wedi slentikane bapak, ya wedi leh ora sinau lah kuwi, ora sinau aku wedi leh sampai gak sinau. Ora kok wah aku lek gak sinau aku disolo entek bapak. Nek mikirin ngoten mengke mboten tepak. Wastabdil wa minat tafakkur lan saking mikir-mikir pitara itiha ing dalam pira-pira dalane maksiat. Wa mukulan mugi nglebur panjenengan mingkulu bina saking pira-pira ati kita nglebur halawatama ing manise kemaksiatan. Ijtanaina kang wis nglakoni sapa kita ing maminha saking maksiat. Wastabdil lan mugi ganti panjenengan ha ing maksiat bil karohati kelawan sengit laha maring maksiat. Wa ta'mi lan ngrasakno lima maring kenikmatan wa kang utawi ma rasa niku wau bididiha kelawan waliane maksiat. Salajengipun wangsul dhateng dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah Sakandari ingkang tasih bicara soal aling-aling, soal jamilu sitri, aling-aling sing bagus. Man akromaka innama akroma fika
jamila sitrihi falhamdu liman sataroka laisal hamdu liman akramaka wa syakaroka. Man utawi wong akrama kang gelem mulyakna sapa man ka ing sira. Lek enek wong dung mulyakna kowe, yo kowe dihormati, jur kowe disalami, dicucuk tanganmu. Iku innama akrama ang pestine gelem mulyakna sapa man fika ing dalem sira, ora mulyakna kowe tapi mulyakna fika, mulyakna sing ning nggonmu. Apa? Jamila sitrihi ing baguse aling-alinge Gusti Allah. Jane sing dilem iku duduk kowe, sing dilem ki aling-alinge Gusti Allah, sing ngaling-alingi kowe. Kowe niki gak uman apa-apa. Kowe kok ketok ayu, Mbak. Iya ngaku wedhakan. Sing ayu ki wedhake duduk wonge. Lah mongko wedhak niku aling-aling king Gusti Allah. Niku lek fisik. Lek kelakuan, perilaku, akhlak nggih ngoten. Niku aling-aling king Gusti Allah sing nemplek teng sampeyan. Dadi sampeyan niku ndelik teng jerone aling-aling riku. Sampeyan rupane coklat, aling-alinge rupane ijo. Njur wong kabeh nuding, wong iku lho rupane ijo. Sing diomong rupane ijo niku wonge apa aling-alinge? Ya berarti sing oleh ketiban jeneng ijo niku wonge apa aling-alinge? Aling-alinge. Iya, wonge mulus. Tapi asline bolang-bonteng. Lho, sing ketok bolang bonteng niku napa sing ketok mulus niku bolang bontenge napa muluse? Sing ketok disawang dadi mulus niku bolang bontenge apa muluse? Ya berarti sing oleh pengalem ya muluse niku. Sing ketemplekan mulus niku jane bolang bonteng ora mulus. Nggih. Nah, jane ya wis paham jane. Mula lek kowe kepengin ngelem, sing perlu dipuji, sing perlu mbok matur nuwune, iku dudu wong sing do ngelem-ngelem kuwi. Lho wong ora ngelem ning kowe, ngelem ning aling-aling sing nemplek ning kowe. Wong-wong gak ngurmati kowe, tapi ngurmati apa-apa sing apik sing nemplek ning kowe. Lha upama kowe kepengin males matur nuwun kuwi ya falhamdu mongko utawi pujian. Iku liman kedue pangeran satara kang wis nutupi sapa man kae sira. Sing perlu mbok matur nuwun iku ya pangeranmu dene napa kok gelem nibakno aling-aling. Mergo sing dilem panggah aling-alinge lho duduk kowe. Lah mongko sing duwe aling-aling kono. Lho, lah kono lho kok gelem-gelem temen. Nyelek aling-aling ning gone aku lho kudune niku sing dimatur nuwun. Lek wong-wong sing ngelem ngono tak nuwun sewu. Wong niku ngelem niku ya nek pas ketok apik lan pas atine lega do ngelem, jajal nek pas atine jengkal ya maido. Gitu. Biasane ngekeki belanjanan akeh ya dilem alhamdulillah. Bapake ngene alhamdulillah tapi sing dilem bapake. Nah, tapi engko lek wis telat sithik terus butuh apa terus bapake malah belanja malah ngekeki dhuwit wis muni Pak sampane selawase ngono ae angger aku pengen apa mesti ra oleh ya ngene lek pengen ngalem muji niku muji teng pangeran sing pun maringi aling-aling laisa ora ana apa alhamdu pujian iku liman kedue wong akrama kang gelem mulyakna sapa man ka ing sira. Upama kowe pengen ngelem, pengen muji, ora kok muji wong sing mulyakna kowe. Wa sakara lan gelem matur nuwun sapa man ka ing sira. Mergo sakjane wong sing ngelem kowe, wong sing memuji kowe, wong sing mulyakna kowe, kuwi gak mulyakna kowe ning mulyakna tutup sing nutupi awakmu.
Nah tutupe kuwi keke Gusti Allah. Dudu kekmu. Lagi ngoten. Nah. Al abdu utawi kawula iku mahalul afati panggonane pira-pira pancabaya wal uyubi lan pira-pira cacat. Menungso niku panggonane bahaya lan panggonane cacat. Asline ngoten wong niku sak apik-apike wong niku duwe watak dasar kaya-kaya ora iso diilangi. Mergo pengen gawan bayi. Napa? Sembarang kalian pengen digegem. Mulane bayi niku lak tangane gegem. Nggih. Tapi lek mayit tangane ucul. Mergo mayit iku wis ora pengen nyekel apa-apa. Tapi lek bayi ku arep calon wong lah karepe niku cita-cita akan saya raih. Akan saya rebut dunia kan ngoten iso dunia ini digegem. Cilik tapi kowe digegem terus. Lek anak wong ora enak. Niku kan jenenge watak mboten apik ten. Bahayane to niku. Sembarang digegem lah bahayane niku. Wal uyubi lan cacat, wong niku cacat. Jelas cacat. Barang apik-apik kon njaba anggere mlebu weteng metu ya dadi elek. Iku tes sing disuguni sampean niku asale apik ngoten. Nek anggere mlebu teng-teng sampean metu nggih padha kuninge. Tapi kan duduk teh malah. Cacat. Nah, wasitrullah sing marai wong niku sijiran sijine demen. Sampeyan kok demen bojone, sampean demen kancane. Niku jane sing didemeni napa sampeyan wong dudu. Wasitrullahi utawi aling-alinge Allah al-jamili kang al-jamilu kang bagus. Huwa ya sitrullah al-jamil iku aladzi perkara yuhabbi bukan bisa ndemenaken apa ladzi annasa ing menungso ndemeno ilan nasi maring menungso liyane. Anane sampean iso demen ning wong krana napa? Krana aku tau ditulungi wong iku. Lho, sing didemeni iku sampean apa pitulunge sampean? Nen upama sampean dilem wong lho apik nyapa to mbok lem-lem. Lah wong aku tau ditulungi wong iku lho. Lah berarti sing didemeni iku pitulunge napa sampeane? Lah mongko pitulunge kaya sinten? Ya berarti sajane sing dilem wong niku sinten? Tak duduk sampean. Lah kok sampean melok GR? Niku. Anane wong siji mek sijine demen. Niku mergo tutupe Gusti Allah. Kok upama gak ditutup Gusti Allah niku enake mon gething tok. Kanca mbek kanca ngerti. Iki wetenge tai tok. Sama jejer wegah. Tapi sakit ditutupi Gusti Allah malah mboten ketok. Kok upama wong niku iso ngrungokno krenteke atine jejerane ngono. Halah wong niku siap siaga terus. Iki kok nyopet. Iki kok wong niku gelem nulung nggurine arep mentung kok. Niku jenenge tulung mentung niku wis dadi gawane menungsa. Saman gelem nafkahi bojone iku lak mergo melek arep nyengsarana bojone ta. Tak dipikir lagi kan. Anak-anak wong ning wong gelem dodol ning warung, gelem ngladeni pelanggane. Iku mergo kok arep pamitan ka warung kono dijaluki duwike. Lagi ngoten. Lho niku sami mawon. Nek delok niku tok ora enek wong seneng karo wong ora enek. Anane penggemar, pendukung niku gelem dukung pemimpine. Niku lak mergo enek pengarep-arep engko pemimpin niku aja ngekeki napa-napa teng sing dukung lan ngoten ta. Suwalike anane pemimpin niku gelem neleboki manfaat ning gone pendukunge, mergo ngarep-arep ben oleh dukungan. Lha nek delok niku jane lak cacat terus. Pundi sing jujur? Sampeyan gelem dukung pemimpine mergo duwe pengarep-arep kira-kira sok pemimpin sing tak dukung kuwi lek oleh apa-apa aku digaeki. Lah ngoten ta? Semono kok sing mimpin ya ngono. Aku gelem ngekeki apa-apa ning sing pendukungku, tapi syaratnya sok ya aku sak wayah-wayah butuh bantuan ya kudu didukung. Lah niku aja. Upama gelem jujur lan-lanan petung sing tenan ngoten lagi mboten tau gathok.
Kan? Wong akhire mengko terus royokan sik. Royokan apa? Lah sing nulung kowe dhisik apa kono dhisik lah ngoten. Aku gelem ngekeki dukungan. Tapi aku kudu mbokeki dhisik. Dikai apa? Ya dikai dhuwit sik ta apa kono sing aku demen. Jare sing duwe dhuwit lho. Aku gelem ngekeki dhuwit, tapi aku kudu mbok dukung sik. Tapi akhirnya ora gathok. Mulai delok niku jane wong niku pun mboten enten. Pun mboten enten sing iso cocok bergaul wong siji karo siji. Lah tapi nyatane kok iso. Lah, nek iso niku berarti enten sing ditutupi salah siji karo Gusti Allah. Muga biasane sing dadi pendukung niku bodho-bodho. Krana bodho ora patek ketok, krana gak patek ketok niku gak roh lek arep diapusi. Akhirnya kan dukung ya gelem dukung ning sakjane sing dibutuhno dukungane engko lek wis dadi anu ya diapusi mulane sampai kuat 30 tahun barang niku lak mergo ditutupi niku. Mergo ditutupi. Delalah tutupe wis bocor sithik-sithik niku cangkeme sik dibungkem. Ya ora iso ngomong mangkat. Ngoten. Niku. Fa idza akrama. Mula lek upama nek kasus awakmu dimulyakno didukung dimulyakno dideleh ngarep dadekno pemimpin. Fa idza akrama moko tekalane ngemulyakaken ka ing sira sapa sing mulyakno ahadun wong suwiji fala yudhibanna moko aja ngilangaken temen apa zalika mengkono-mengkono penghormatan bika kelawan sira aja ngilangaken kila antara maring yen to ningali sapa sira li nafsika kedue awak sira dhewe ningali wasfan ing sifat mahmudan kang dipuji tastahiku kang berhak sapa sira bihi sebab sifat mang al ikrama ing oleh mulya oleh kemuliaan fatakuna lek kowe sampe ngono fatakuna mongko ana sapa sira iku jahilan ora ngerti binafsiha kelawan posisi awak sira dhewe. Jadi senajan kowe dilem wong, dihormati wong, aja pisan-pisan penghormatan sing kaya ngono kuwi ngilangi kesadaranmu. Sampai krana ilang sadarmu, kowe ndelok awakmu kuwi duwe sifat terpuji. Krana kowe ndelok awakmu duwe sifat terpuji kaya-kaya kowe boleh menuntut ganti rugi ketika sifat terpujimu itu didelok wong. Sifat terpuji didelok kok njaluk ijol kon ngurmati lho ngono kuwi. Katik sifat terpujine kuwi kowe gak melok duwe lho kuwi wis pemerasan pol-polan lho. Lho mung ndelok raiku ayu ngono tek kok terus kudu tuku karcis. Nggih ta? Tak dipikir jane ya ngene ndelok sing dikongkon tuku ya gelem iki. Lah kengene apa kok gelem mergo ditutupi karo Gusti Allah. Sing sampean delok niku lak gambar ta? Nggih, gambar. Gambar niku lak duduk wonge ta. Terus wonge sing duwe gambar kok njaluk dhuwit sampean niku jane lak. Nek dipikir jane ora mathok niku. Tapi pokoke sampean lakoni tenan sampean ya dikucil tenan. Kenging napa? Mergo sampean sakjane pas gelem tuku. Pamane tuku VCD, bintang filme ayu. Sampean sing sampean tuku mosok VCD-ne gambare to nggih. Lah sing digambar niku sinten? Nggih gambar tok niku nempel teng VCD niku kok. Lah sing disoting bintang filme. Lah kok bintang filme sing oleh dhuwit? Nah, sakjane lek dipikir sing jero tenan. Niku mboten kok kula masalahne nyalahne sampean delok VCD mboten. Anane aja enek wong gelem tuku kaapian sing sakjane dudu kaapian. Niku mergo pas niku ditutupi Gusti Allah. Upama mboten ditutupi ngoten sampean ya mau tuku. Nek sampean mau tuku hikmah ilahiyah berlangsungnya tukar menukar kehidupan di dunia ini tidak terjadi. Ngoten lho. Mulane tutupi Gusti Allah niku penting. Semanten ugi soal pemahaman diri sendiri. Ketika sampean pinter, krana pinter iso ngaji. Krana iso ngaji dirungokno wong. Krana sing ngrungokno seneng akhire ngaji sampean dilem.
Iku jane ngelem ngaji sampean apa ngelem sampean? Ya ngelem pengajian. Kok upama sing sampean tok niku dudu pengajian. Upama sing tak sampean tok niku pisuan. Ya ora enek wong gelem ngelem sampean. Lah nggih mboten. Nek sampean nuntut hak atas kemuliaan karena sifat baik yang nemplek pada sampean, itu artinya sampean menuntut hak karena sesuatu yang sampean enggak punya. Jadi itu jenenge nakalan. Sampean jenenge orang ngerti posisi awake dhewe. Wala yuhammilanna lan aja ngelemaken temen ka ing sira. Apa dalik ka ing sira aidon hale malih. Aja ngelemaken ru'yata ikramil khalqi. Ing oleh nyawang kemuliaan penghormatane makhluk laka maring sira. Jangan sekali-kali karena banyak orang menghormati kamu lalu kamu terdorong untuk selalu mempertimbangkan kelakuanmu berdasarkan penghormatan makhluk kepada kamu. Sampai toh enek wong kok gelem ngelem kowe, iku sampean guyu wae mergo sing ngelem kowe iku picek. Nek sing ndelok kowe iku awas tenan, mesti ndeloke kowe komplit. Lah kowe pribadi sing duwe awak mesti ngerti lek kowe sing duwe cacat. Nggih ta? Sing paling cedhek ning awakmu iki dina kan kowe dhewe. Lah kowe ngerti lek kowe duwe cacat. Lah nek wong liya ngelem kowe, iku mesti wong kuwi gak ngerti cacatmu. Kok umpama ngerti cacatmu, mesti mau ngelem. Berarti wong sing gelem ngelem iku wong bodho ta? Wong bodho, tegese wong bodho ora ngerti data sing komplit. Semono kuwi lek enek barang sing apik kok sampean mau ngelem, sampean yo salah. Mergo barang apik niku kagungane Allah kok sampean mau ngelem, berarti sampean nolak kaapikan sing dugiken Allah. Nggih ta? Lah piye? Yo panggah ngelem, tapi aja lali lek sing sampean lem kuwi panggah kagungane Allah. Wong sing kedunungan kaapikan sing sampean lem kuwi dudu Allah, ming kedunungan. Dan liwujudi jahlihim krana wujude ora ngertine makhluk, ora ngerti bihalika kelawan tingkah sira. Sampai-sampai ala antahmada, ojo sampai kowe melihat kemuliaan sing dikuehno makhluk marang awakmu. Padahal kemuliaan yang diberikan kepadamu itu sebenarnya akibat dari kebodohan mereka. Jangan sampai hal begitu tuh kamu malas ngelem kepada mereka. Ojo sampai kuwi mendorong ala antahmada. Mendorong ala antahmada ing atase ento memuji sapa sira hum ing makhluk, mergo makhluk bar mulyakno kowe. Mulyakno awakmu alaihi ing atase napa? Ing atase kemuliaan. Ojo sampai kowe ngelem makhluk mergo makhluk kuwi mulyakno awakmu. Mergo makhluk sing mulyakno awakmu kuwi ora ngelem kowe, tapi ngelem sifat apik sing nemplek ning kowe. Lah sifat apik sing nemplek ning kowe kuwi dudu kakmu, iku ngono kae Gusti Allah. Dan aja sampai keliru lek ngelemo marang sing asli sing duwe. Aja sampai kowe terdorong untuk ngelem wong liya duna rabbika, sak liyane pangeran sira aladzikang ittara kang wis meksa sapa pangeran hum ing makhluk dipeksa ila ikrami kamaring mulyakno kowe. Ya mengerti lek kowe pinter ngono tek kok kabeh makhluk terpaksa harus menghormat kamu. Niku sing meksa sinten? Allah. Jane upama Gusti Allah gelem buka sithik ngoten mawon cacat sampean. Ngoten niku gak sida ngelem kok wong. Iya ta? Upama gorokan sampai teko dodo sampai ke wetenge iku kulite digawe transparan bening ngoten kira-kira. Wis ora enek wong ngelem wong. Wasataro lan wis ngaling-alingi sapa Gusti Allah anhum saking makhluk, ngaling-alingi uyubaka ing cacat sira. Bukankah Allah telah menutup cacatmu yang paling mendasar sehingga makhluk lain tidak bisa melihat kamu?
Ngoten. Wa adhara lan ngetokaken sapa Gusti Allah ngetokno mahasinaka. Ngetokno mahasinaka ing pira-pira kebugusan sira. Lek sampe kowe dilem wong njur kowe lali Gusti Allah, rumangsamu sing marai kowe iso urip iku mergo dilem wong kuwi. Jenenge popularitas. Wah, kalau saya tidak dapat popularitas mah mati saya. Seakan-akan yang namanya popularitas itulah yang menghidupkan kamu. Padahal popularitas itu muncul karena Allah nyelai sesuatu yang baik pada dirimu. Karena Allah menampilkan kebaikan-kebaikannya nemplek pada dirimu. Dan kamu tetap sebagaimana hamba tetap hina, asor. Sing dilem wong akeh kuwi duduk kowe ning sifate Allah sing tampil ning awakmu. Nek sampai ngono, banjur mereka padha ngelem, terus kowe duwe keyakinan balik bahwa sing marai aku apik mergo dilem wong akeh. Gusti Allah ora mbok hitung blas. Nek sampai kowe disikap ngono fatakuna. Mongko ana sapa sira bidzalika sebab mengkono-mengkono ngelem genten marang sing mulyakno awakmu tanpa Gusti Allah. Ana iku kafir wong kang ketutup. Wong kafir ketutup atine binikmati rabbika kelawan nikmate pangeran sira. Kalau begitu kamu mengingkari hakikat kenikmatan itu datang dari Allah. Nek wis ngono piye salah tempat. Salah tempat oleh mengirim kartu terima kasih. Wong sing ngirim Gusti Allah kok sing mbok kirimi terima kasih menungso. Nah niku salah tempat. Apalagi mancep sampai dadi keyakinan. Kalau toh kamu harus bersyukur kepada manusia, bukan karena keyakinan bahwa manusia itu membawa kebaikan, sehingga kamu harus hidup dengan kebaikan manusianya itu, bukan. Tapi semata-mata karena dipaksa Gusti Allah dikongkon matur nuwun ning gone makhluk. Mergo pancen ana dawuh malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapa sing gak iso menghargai menungso dia sama dengan tidak menghargai Allah. Aja disimpulno nganggo safsatoh. Safsatoh iku kesimpulan gabrul. Lek ngono menungso iku padha karo Gusti Allah. Oh, gak padha. Ora padha. Tetep gak padha. Tapi lek kowe gak ngergani gelase, padha karo ngutahno bane. Ya senajan tetep lek mbok hitung sing tenanan. Sing iso mlebu gorokanmu, sing iso duwe labet ilange ngelakmu kuwi banyune dudu gelase. Nggih. Tapi aja pisan-pisan kowe ngremehno gelas. Ya tetep gelas kudu mbok jaga, aja sampai gelasé pecah. Tapi aja pisan-pisan gantungno gelas. Terus kowe duwe keyakinan, oh sing marai aku ilang ngelake mergo enek gelas, keliru. Sing marai kowe iso ilang ngelake dudu gelas tapi isine gelas. Oh niku. Zaliman tur wong dadi wong kang zalim. Zalim niku salah tempat. Menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya. Lah kok jarane zalim sebab napa? Biwaqil hamdi. Sebab nyeleh pujian, nyeleh pengalem, pamuji fi ghairi maudhi'i ing dalem liyane panggonane hamdi. Pujian itu mestinya untuk Allah semua. Lah kok ada pujian mbok titip-titipno liyane Allah. Dalam arti pujian apa? Menisbatkan kebaikan kepada selain Allah. Sampai masuk dalam keyakinan lek gak kuwi sing ngelem aku gak iso. Sampai ngoten. Makanya saya harus menghormati dia genten. Lek perlu nyembah dia. Mergo pengaleme wong kuwi penting untuk saya dapatkan. Mergo lek wong kuwi wis ngelem, iku sak ngisore melok ngelem kabeh. Bahasane sakniki rekomendasi. Ngoten. Maka saya harus menyembah orang yang punya rekomendasi itu. Karena kalau orang itu nggak mau memberi rekomendasi, saya nggak dapat apa-apa. Maka saya pun harus ngelem kepada orang yang punya rekomendasi itu. Padahal sing gawe rekomendasi kuwi bangsa dipikir-pikir jane ya mung ketutup neh. Mergo ndeloke kaapianmu, surat kelakuan baik kuwi. Kuwi mung ndelok nalika ngadep tok gak roh hakikate kelakuan baikmu. Kowe bolak-balik ngerebut kursi Gusti Allah ora enek sing ngeruh.
Sakjane lagi cacat. Nah, mun sangka niku sakjane mun nek dipikir-pikir sing tenan wong niku mung lucu tok isine. Ra melok duwe do bingung. Bingung oleh mertahanno. Lah apa dipertahanno? Ra melok duwe kok dipertahanno. Ya ben dipertahanno sing duwe. Dene sampeyan kok melok mertahanno dan semangat. Semangatnya bukan karena ingin mempertahankan barangnya, enggak. Tapi semangatnya karena menghormati yang punya barang. Saya diperintah untuk menjaga itu. Mangelok iki misahno ning angel banget iki. Soale sejrit-jrit iku Siratal Mustaqim jan serambut Kinara Sanga. Lah apa ya iso? Ya iso. Nyatane akeh sing iso. Tapi pancen ya angel. Mergo barangnya banget lembute, barangnya banget tipise, banget cilike. Masalah niku nggih. Diwangsuli malih dalipun Syekh Ibnu Athaillah, nek enek wong kok gelem ngelem kowe disanjung-sanjung, dimulya-mulyakne, iku kowe kudu ndang sadar. Sakjane sing dimulyakno iku dudu kowe. Tapi ana sifat positif sing dikirimno Allah nemplek ning awakmu. Dan upama enek radio kok apik, iki jane sing apik dudu radione. Tapi ana swarane penyanyi nemplek teng radio niku. Senajan radio niku wujude apik, tapi nek swarane krotok-krotok ngoten nggih. Niku sampean mesti jengkel mbek radio niku. Mergo napa? Sifat bagus kirimane ora teko teng riku. Lho ngoten. Mulane upama kowe pengen puji, pengen ngelem, aja ngelem radio, tapi ngelem penyanyi sing nyanyi teng radio. Ning senajan kaya ngono aja teng radiomu mbok bantingi. Lek radiomu mbok bantingi kowe ya ora iso ngrungokno penyanyi sing apik niku. Ini mulek mawon jane. Monggo kita tutup kali donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka kullu sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.